Siap, siap. Andai pada masa ing negara ingkang rumahi ahon sinawi, pamenangan Kertara Raja, wonten salah sawijining pangeran ingkang uripe saha cukup tinggi. Pangeran kau inggih punika putra Mahkota ingkang badhe ngajengake tata kerajaan. Ananging pangeran kala boten marang kalih uripe kang kacukupan. Pangeran kapingin menana nglampahi ngono. Pangeran kapingin madosi jatuh bumi ugi pengalaman ingkang besar. Saking pituwuh panita kelemahan kesangipun pangeran ingkang nangingake sisihan kesanipun ibu punika para wadon ingkang saya menaikkan lan ayu kasuryan. Kalangan kaneman montah lewatian ingkang dipun dinalikaken kelingan boten kelewatan waktu kali pasti ing masa kedipun kaneman bangun pabuhan panggih panambahan saiki sedang inggih punika pangeran ingkang berwarna kangge pados jatuh punika. Kula nuwun Bu. Kula perlu dulu Bu, ngapunten iki dusun apa? Iki dusun dadakan deh, kowe arep ngopo ning kene? Kula pengen dulu Bu. Nanging kula kesasar